Dan sewu ingkang menemukan HP Vivo kula aturi datang ke panggung mengke kula ijoli 100 rupiah ingkang menemukan nggih langsung teng kula nggih Mas Wahyu monggo 100 rupiah Vivo. Sinten ingkang nemokne HP Vivo kabehane Mas Heri tuan rumah
Monggo kula aturi langsung teng panggung. Mengke jasane 100 rupiah. Monggo. Iki 200 rupiah. Sepeda malih ingkang menemukan HP Vivo. Kula aturi pinarak dhateng panggung mengke enten damel tumbas bensin 200.000 rupiah damel panjenengan ingkang nemokne HP. Monggo. Jalumik, ya, pas karo gendeng. Ya, isane padha umek apa wong-wong iki. Nun sewu, niki kabele rada ndek, Mas. Nggih. Cek, oh munine buanter iki lho. Nggih. Wis, Cek. Muni sone muni. alon-alon. Nah, Piye? rene rada maju. Wis, Ngene. Wis to maju to? wis, Awake dhewe iki adoh-adoh teko Medion. teko Madiun, Lah, rene iki ngramekne acarane Mas Manten. Mas Manten. Adoh kene kono nek njaluk pangestu ya ora kleru. Ning sapa? Lah iki ning Mbah Uti iki, alah Mbah Uti ayune. Alah kempot dhewe nduk lah. Alah seli-seli. Oh, seli-seli iki. Kowe iki mengke rono mengke wis sungkem. Wes sungkem ning Mbah Uti iki kudu sungkem. Aku ngerti, Dik. Kowe iki asline nyapok sungkeme ning Mbah Uti kono. Lah nyapa kok aku sungkem rono? Gelange ketok gembrandul. Iya. Kalunge ketok gedhi. Alba util iki. Lah wong iki gelang sepuhan kok iso masamu. Iki Mbah Uti mbiyen yo jadil, Dik. Nggih. Niki Mbah Uti anu dulure manten, nggih. Oh iya, Oh, mbahe manten. kae manten. Iki mbiyen yo jadil ketoke. Jarike kok, jarik jadil lho iki. Cowok ya. Iki nek nyilih masamu. Oh nek nyilih. Iya. Iya, Rono mengko wis salim Mbah Uti burung. burung. Burung rono saliman sik. Salim sing dodok no dodok. Dodok. Nyapa? Nek mbek aku didongani duwa, Dik. Woi, Mbah Uti. Mbah Uti, Mbah Uti sayang karo kowe ngono kuwi tandane. sayang karo aku. Oh, kabeh sayang. Ya duwe. Kok Kabeh disayangi. kabeh disayangi. Tak salimane sik. Sopo? Mbah Uti no. Ya ndang, Salim. Salim, Alan. Ya kok diambung. Alah. Amin. Alah didungani iki lho. Iya. Wis. Wis iki didungani wis e. Wes ning kurange sitok. Nyapa? Sok ben nek mangambung kulite jenengan setrika nggih Mbah Uti. Lah nyapa kok distiko? Lah nyapa? Lah piye wong yo setrika kabeh adon dulu. Wis sepuh. Sapa? Mbae wis sepuh. Mbah Uti yo suwa pinten? 85. Wah, yo si etes, si sehat. Alhamdulillah. Nggih, ya sik wajane sik ungkap.
Kok ungkep iki? Sik jangkep. Lah, Lah sik jangkep. iya. Diomongi kok. Iki diterusne apa ora? Iya no diterusne. Ditekoni kae pamiarsane. Pamirsa. Iya. Iki kowe nekoki. Siapa? Nggih, Bapak Ibu niki dilajengke napa mboten? Heh? Nggih. Jungkir balik ping pira? Ping pira? 10. Kowe nyawer apa ora? Delok ora bayar kok perhitungan. Iki aja ngisi-ngisini lho. Ya ben no. nyapa. Iki mantane dundunan teko Taiwan. Mantane kok Taiwan. Taiwan. Mosok. Iya, Mas apa? Mas sapa? Mas apa mantane? Eh? Mas Nata. Mas Nata. Heeh. Nggih wis, Mbak. Nah, Mas Nata. Mas Nata. Weruh wonge sing ndi? Sing ndi? Rambutnya gondrong ki pranalemu ki lho. Oh, iya. Nah, iki Mas manten. Mas manten. Iki kirike. Mas niki garwane sing pundi? Po mbak iki lho. Wah, alah Mbak iki lho. Oh, alah. Iya. Salim. Nggih. Salim. Amit nggih, Mbak. Boten kula nek nyaket paling ngemut. Salim. Nggih. Nah, Mas manten. maaf, Salim. Iya. Mas, nggih ya ampun. Lah, piye? Dundunan teko Taiwan ngisin-ngisini. Napa? Pipone ceker pite. Joyo ngono kowe iki. Sing penting adewe nyambut gawe dhisik. Iya. Ya kowe sik wayahmu kok. Aku. Iya. Yo. Ditanggap Ayo, Mas Taiwan lho iki. Tolong. Cek. Gas. Hop. Hey. Kalau Mas Ambon, ya Allah, kalau mati manten. Iya, ya. Nah, Lek ngono, lek apa ki jenenge nyawer ngono kan ketok lek dundunan Taiwan to, Dik. Taiwan tenan ki ngene iki. wong Indonesia lunga rono iki golek duit sing gedhe. Golek duit sing gedhe. Kuwi nyawer pira? Loh. 50. 50. Kuwi sangka Mas manten. Ning kono lho goreng entuk kuwaci. Ning kono entuk kuwaci ning kene iki lho dienggo nyawer iki lho. Iki sik sangka Mas manten. Iya. Urung sing sangka mbake manten sangka Inggris pundi kuwi? Pundi? Ngawur ae. Kene ae. Yo mbake kene. mboten merantau. Oh, merantau. Oh merantau, teng pundi? Hongkong. Oh. Aku yo kene rono, Mbak. Nyapa? Jam 11 bengi tapi. Kok iso ngawur ae? Iya. Kalau disangoni kan. Disangoni. Nggih, alhamdulillah. Alhamdulillah kerja sing tenanan. Iya. Jungkir balik lho.
Kae 50.000 ning kene nderep wis entuk sedina utuh. Nggih, nggih napa mboten, Bu? Kalau rungokno. Ning kene nderep Sedina utuh. sedina utuh. Do mau ya. Dhewe mang menit. Mang menit wis jungkir wali aja ngisi-ngisini aku lho. Nah, yo. Yo. Semangat. Kono. Ayo Mas. Kualik. Cangkemmu kualik kuwi lho. Dibenakne sik. Yo. Nah, ngono lho dibenakne. Dibenakne kruduke. Nah, yo ngono lho. Ay! Yeah! Ah! Oh! Hey! Woi! Salut! Sunatan! Star bikin obat dan coba turun ke bang. Apa? Jauh! Aku wis ngaku salah kondo sak nyatane saka ati ora mung lambe geni sing ning ati enggal disirami iya wis ben adem koyo iki wis aja sudono aja nyiksa raga tresno kuwi mesti ana godho mau sing ning dodo enggal dilerepno yen ben tentrem kaya semono